Libur sawetawis lumantar kadang koordinasi wonten Jion Pro Audio Sound System Podang Kuning bakal dilantunin bareng bersama Afida Almahera Putuk Pule Jan Iso Konco. Ayo, Sandra ya. Aso. Mencelok ning apa jangan tak rindik saka katon sarwi ngoceh dheweke ngale pencelokan tak suwun Son pikan kulute beno terus sampeyan alam bakal tenis klub joget lho iki.
Sarah